golek sing anget. Nggih, Pak. Mangsukane sambel, Pak. Yo. Sambel akas. Goreng-goreng. Gedang goreng iki lur. Ngeten iki ben malam pasaran ya, Pak. Iya, ben pasaran. Berarti sing teng Jambon nggih jenengan. Iya, Le. Napa Di Mbak? anu, Apa Mbak Sri? numpak di motor. Reza teng pundi lho, Pak? Rija yo kerja lho, Le. Enten pundi sakniki? Banyuwangi. Oh. Suwi ra roh Reza. Biyen roh cuwilik sih ya. Nek riyen kan kerep ngeterne galon mriki to. Iya. Kula.